Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, engkang kawula takdimaken pengasuh saha penasehat pondok pesantren Raudhatut Thalibin, engkang kawula hormati Bapak Lurah, Bapak Wakil Lurah lan serta sejajaran kepengurusanipun, mboten kesupen rencang-rencang kula engkang kawula banggaaken. Alhamdulillah, kita sedanten niki umatipun Kanjeng Nabi nggih. Pantese umate Kanjeng Nabi niku nggih manut napa kemawon ingkang diperintah Kanjeng. Umpamanipun Kanjeng Nabi kok merintah ngengken poso, pantese umate niku nderek mlambai poso. Umpamanipun Kanjeng Nabi kok merintah melambai sholat-sholat, pantese umate Kanjeng Nabi niku melambai sholat. Kok Kanjeng Nabi niku merintah melambai sedekah, pantese umate Kanjeng Nabi niku melambai. Nah, sedekah, bahas seputar tentang sedekah. Sedekah niku sing penting i akeh. Sedekah kok ngenteni ikhlas, iku ora bakal gelem sedekah. Soale ikhlas iku wangil tenan. Umpamane ana wong umbal sekolah nggo dhuwit 2000 tok. Lah ana kancane njaluk umbalan. Ora dikeki mergo pikirane napa? Pikirane iso nggo umbal nek muleh. Sedekah kok ngenteni ikhlas niku angel. Sedekah niku penting sing akeh. Sedekah sing akeh tapi nggih sakmampune. Kados nuh nggih sakmampune. Sing akeh tapi sak mampune. Saumpamenipun kok ape sedekah bis ora mampu, ape golek untangan atau galah. Kados ngendikanipun Kanjeng Nabi niku, tasodaku ala angfusikum wa ala amwatikum walau bisurbati ma'i. Fa ilam takdiru fa bi ayatin min kitabillahi ta'ala. Fa illam ta'lamu syai'an minal Qur'an fad'u lahum bil maghfirati warahmah fa innallaha wa'atakumul ijabah. Mun paham nggih? Tasaddaku sedako sira kabeh ala angfusikum ing atase awak-awakan ira kabeh wa ala amwatikum lan ing atase wong mati-matian ira kabeh walau bisurbati main lan senajan kelawan sak cegukan banyu. Fa ilam takdiru mongko lamun ora mampu sapa sira kabeh ala zalika ing atase mengkono-mengkono mau. Fabi ayatin mongko kelawan sa ayat min kitabillahi ta'ala saking kitabe Allah ta'ala. Fa ilam ta'lamu mongko lamun ora ngerti sapa sira kabeh sayan ing suwi-suwi minal Qur'an saking Al-Qur'an. Fad'u dongo sira kabeh lahum
maring angfus wa amwat bil magfirati kelawan donga sing magfirah wa rahmati lan rahmat. Fa inna Allaha mongko sedune Gusti Allah iku ada wis janji sinten Allah kum ing sira kabeh al ijabata ing ijabah. Kanjeng Nabi niku merintahe sodako sak mampune. Sodako sira kabeh ing ngatasé awak ira kabeh lan ing ngatasé wong sing wis pejah senajan mok sak cegukan banyu. Niku maksude ketokane niku sedekah diniati kagem sing wis pejah ketane ngoten. Makane tiyang Jawi niku pinter wonten yasinan karo pitung dina niku biasane nggih ngoten paringi mangan, paringi ngombe. Nek ora mampu niku mok cukup maca sa ayat saka Quran. Nggih kados yasinan mang. Nek ora dikei mangan yo gak apa-apa. Lah nek ora mudeng apa-apa saka Quran. Donga nganggo sing donga sing mafira. Saiki donga-donga iku akeh jenggo pujian cah nom-nom nek wayah maghrib. Soale napa? Wayah maghrib tok yo anane. Nek wayah dhuhur iku sing teko yo wong tuwa-tuwa tok. Nek pujiane yo Allahumma sholli ala Furil Anwar. Nek wayah maghrib niku variasine wae donga wayah maghrib. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina ladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladzina amanu Rabbana innaka raufur rahim. Sedekah nggih, balik-balik. Sedekah niku manfaate kuwatah banget. Salah sijine manfaate sedekah niku tadfaul bala. Niku pun terbukti pas zamane Nabi Sulaiman. Mun ngertos niku critane? Nggih cekap semanten nek mantun tos. Mbok pilih wonten klentak-klentunipun ingkang kula matur, kula aturaken. Hatur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.